Kepiye Pak RT bantuane? Bosek ngenteni kumpul kabeh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Mohon dito, Mak. Lah iki ponakku kedut bareng teko iki. Nggih, Om. Kok kari-kari mawon mboten napa-napa. Lah kok Andri wis kadek mau mawon lho. Nggih, pun ampun di mawon ah. Langsung ate do ngumpul ini kok. Ya iki tak dum langsung ya. Nggih, nggih. Oh iya ate. Iki kowe Dut. Oke, nggih Pak RT, suwun. Ya. Nggih. Gedut oleh semen Niki iki. alhamdulillah. Awak Niki kuwi piyambak niki sini niki. Ya iku kowe iki. Kuwi piyambak nggih. Matur suwun Om, nggih. Alhamdulillah. Kepiye ta dong? Ora adil bagi mosok iki jimpitan ta kepiye? Iki cara tak masak lho te ora dadi sego, dadi karak entok tes men iki te. Lah kok ora adil kepiye sih? Iki wis ayen jatam semono-mono, wis ora usah dogakan ngomong. Lah gendut entuk setengah sak kok Pak RT. Lho, gendut iku ketoke gede bloko. Ususe padha pralon, mangane brah. Lah nek ora tak kei brah iki kok kepiye? Pancen kowe yo ngene iki semene-mene wis wareg. Ya ora adil ngene ya Pak RT lah. Padha-padha rakyat te. Kono malah rakyat gede kene rakyat cilik, juga kene rakyat cilik digawe semene. Iya, Glong. Kono rakyat gede tapi gede wonge bloko. Ususe sing gede, mangane brah. Ayo do njaluk info gendut, Dong. Ngono wae, Jo. Iya ora maregi iki diliwet. Ayo dadi karak aja nek ngene ora dadi sego, Jo. Wis ora usah diprotes kono lek wis. Apa tak kukuti iki? Ora salaman Pak RT Ah, apa? Ngopo? Ya wis kono. Semene kok meki kok. Oh iso. Barang ya. Duwe bantuan iki gremeng ae. Rut. Positif iki kaya. Jaluk ibu aduh. Halo Imbo. Kamu dibagi dhewe kok jalu ibu lho. Lah kowe ora balane RT kok, balane RT nek iki brah. Kenapa tengem gede ya? Alah, Wis kono bagian kok dibagi dhewe aja komplain. ora kono salahno kono njaluk Ah, info. ora iki. Njaluk info Ora, langsung Ora, njaluk info. Wah, ora iki.